ayam makan masuk kalepatan terus maksudnya gak ada duit terus ya izin ini aku itu ngono terus coba ayam lepas sugih terus lawangnya piye apa nah ya rapi itu aku sama lagi pancen dia lemah makono anu piyennya kudune pancen dia telatan lah ini masa cara ditandani neh ngono ya pangaraken nek tenang itu tak anggarkan itu tak anggarkan 1 juta misal tapi ngenteni dan lewat sisih Jawaku dulu lewat jagungnya sisih benak dol didol malah ora mikir cara lemah dhewe tak delok tenan posisi macam kan kayak ngono angel aku itu tak tambah kira nah pagi hari ini kita ini belum apa jenenge makan jangkrik karena sudah 2 hari ini tidak kita pakan akhirnya dalamnya kering seperti ini nambahi parutan sama nambahi apa jenenge sentrat pakane iki pakane wis goreng gawe sentrat apa iki nek karo ngene man parutan kata senek lagi parutan bonggol Mas bonggol ates wow wite berarti wite diserut iya sing ngombene selain kuwi apa ae wah Mas norno buahe yo kena buahe kena ya diserut apa mek dirisi dirisi kena diserut ya tambah api wah ngono wit tebok wit apa gedang yo kena wit gedang berarti deboke kuwi oh yo kena deboke dicacah apa disigari cacah kena dicoper yo kena wis pokoke segala carane piye ya berarti segala apa jenenge kuwi mang segala tumbuhan pokoknya sing asalkan mangi penghijauan sing akeh kandungan air iki mang bayem yo kena lah kena nggih pakan yo kena krokot sing sawah wi sing merambat-merambat yo kena tapi lek koyo krokot karo bayem kapasitasnya lek dinggo sakmene kae apa ya nutut yo tinggal kalikan loh Mas misalnya satu blok ini masih kecil satu kebo berarti nanti kalau udah gede ya ditambahin loh 10 atau 15 kebo bayo cek regane bayem piro yo anu Mas golek di pasar golek di sawah dah kuwi pas koyo ngaret kan lho golek ngaret oleh bayamnya di sisine kudu pakan jangkrik ngono kena lah posisi lho saiki bayam ning sawah rapat enek kaya-kaya wis padha diobat karo sing duwe sawah oh padha diobat yo sempuh piye iki lho jangkrik lho cek sakmene cek cilik-cilik iki jane mbutuhne sayuran ya butone Mas pendino bakal butone iki aku yo nang pasar golek sayuran Mas ya dingge pakan iki apa dingge pakan wonge pakan wonge lho wah dingge pakan wonge itu sayuran itu bukan hanya jangkrik saja sing duwe pun juga butuh Mas dadine sing duwe pun ya butuh asupan gizi dari sayuran ya. Iya no, lemes no kalau kita tidak masak sayuran. Ah, nulbolo iki lho. Setiap hari tempe ya bosen no, ya. Panggah tempe bendino waleh ya. Waleh, ya putihnya ganti-ganti menu. Sayuran terus ini golek anu Mas sawi lah enak. Sawi ning gone bolomu ya akeh no lho. Wis anu Mas. Keceranu wis masuke ning ternak sapi ya. Karena sudah tua. Terlalu atas. Oh, jadi dikonsumsi manusia itu tidak layak. Makanya kita pindahkan saja konsumsi untuk hewan. Wow. Wes kembangnya semuanya Mas. Wes kembangan. Kuwi cara urung kembangan paling yo ora ditawakne. Berhubung wis kembangan ning pasar ora payu ditawakne. Tapi yo ngerti iki sapa. Ora biasane nganu tukang WI aku pancene iki paling pas lali paling. Oh, ngono. Iki lho bolo, kondisine kandang iki boke sakmene mbiyane. Nah, iki aktivitasnya setiap hari yo ngene iki. Neng jangkrikan
Dadine kerjane nyambet gaene iki mung wis megur ning jangkrikan iki sore enek liyane. Cara enek liyane no nggih sampingan. Ora enak Mas, cara Dadi ya merga ora enek sing tinggi liyane. Ya mbok menawa teko dulur-dulur online iki, sahabate vlog iki, kanca-kanca enek penggawean po enek apa jenenge? Alah, pokoke ceperan-ceperan lah wae sing cedhek-cedhekan piye carane no diinfo lah. Kene iki. Dadine iki ben rada duwe tambahan penghasilan. Iki no kolek-kolek kok asline pisan. Cara glembengokno beyanter kok ya iki. Marai yo timbangan mung banter terus ora enek keputusan, ora enek penyelesaian pilih meneng ae. Curhat cara Jawane Bolo iki. Ya sing ngene Bolo, tak tutup sik ya. Aku mang awale lali rambuka salam teko akhire iki tak wehi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkrik ses balap.